ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni bareng-bareng kerido turun ke situ. Dan support sepenuhnya keren TV Audio Production, terima kasih. Ora gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen tinggal sliramu nanging hatiku wis tutut duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe gawe entuk gantimu ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laletno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa lelake aku sumanding wong liya bareng-bareng Kerido Turong Kusito juga ada panja original CH official, terima kasih. Ora gampang nopo iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis tutut duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga Nyung Kerido Turong Kusito
durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ngono ning ati nanging dudu sing duweni wis cukup laletno ibang atimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumading wong liya. Kata-kata hari ini yen wis ditinggal ora sah goleki cukup dililakne bae cukup sekian wis ngono ae ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya apuranen aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah ngruku apa panyuwunanmu muga kowe galih tok hatiku durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ono ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno ibang atimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa